Sabes que me desmancan las panas. Halo, selamat pagi dari Belanda. Ambek Kang Mas Blonjo. Oh iya, guys. Iku noh nih tanda rata. Ya, dalam waktu tidak lama lagi semua penuh cari Mas Barry. Kang Mas. Iki wis gak ono salju rek. Asik yo, asik. Wis gak ono salju. Enakan gak ono salju asline lho. Mana didelok teko Indonesia wabi yo salju. Tapi aku kaduken katisen gak iso blonjo kucing-kucing gak iso dolen. Nang jopo. Iki sing yo gak enak iku Mas Ferry ngomong. No en qué mal yo sé, yo. Caena. Caena. Salchu. Kedinginan. Katisen. Pues somos yo creo que katisen. Tutu katisen yo. Iyo, iki ate. Bahan makanan tek kabeh, mame pus, mame arek-arek, mame wong-wong sak omah. Iya. Wis masuk kan duit-duit kae ngelancer. Pokoke iso blonjo ya. Nek gak ngono yo kaliren. Kama iya kate awane kaya ngene wis aku yo gak poso gak diet tambah masuk angin nek diet yo soale jarene Mas Beri wis apik aku gak usah mudun yo Mas yo nete anu yo iku afalan wir yo Mas. Jadi ini Mas Barry wis gak kegendutan. Sajane aku kepingin 20 kilo mudun dadi 50 kilo. Tapi engko dadi koyo remaja lah 50 kilo. Wong mbok-mbok anake telu. Wis ngono wis apik jarene Mas Barry. Iki pemandangane nang kene saiki ngene. Ya wis ya. Sampai jumpa lagi. Tot sins. Oi ku ci ono S titik dok kono ya. Pote ndok ngene tengah ula-ula iku S. Iya, swim pad. Kae iku renang iku sing ono. Apik yo ge renange. Bayar tapi ndok jerone iku ge renang. Kolam renangnya ditutupi wapi ngono ya. Nek renang gratis ya nduk kali kene ku mang. Gratis ya Mas on river. Net talent. Yo nek saya mang on river ae Mas, gratis. Kuyen re. Survival, huh? Iyo net survival, bahaya.